Yen luntur wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya kaya tambah nombro nombre ne iwat-iwat dacowo larane nanging tombo sejatine ora liyo mung awake dhewe.
Yeah.
Morepi sonastari
Sleep.
bojokulu mata nyokok telung tahun omahku gedung mobil mewah masa gendong ladang sawah telung tahun bojoku bali tak takoni kok mau cuti Pangapuntene guys, sedaya kemawon kersane tekan ending. Thank you.
ojo nyangan asem sana jana kapencut ojo nate kebacut melani jang kode nurut aduh ne Terima kasih.
Aku jaluk dikawin ke apa wis wani to le karo sapa to le karo mboke wae sing penting ana jempolane Oh.
sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Meyo nandur suruh neng dhuwur gunung. Yen kepengen weruh ora usah bingung. Pak Benu, Pak Benu, hei.
Thank you.